aku gek terpuruk iki. Nah, itu ngarep kae. Ketoke ana wong. Ada tetep harapan ngarep. Coba tak karanane. Lambe. Lambe Indonesia. Kutune momen ati kudu tentrem. Pak, Apa ta? Apa? kan omong kilit. Arep takon apa? Bakule ulame Indonesia penangkal corona lho. Wis liwat turun, Cuk. Ogleng to karemu? Yo Pak Okleng. Lah sapa meneh? Butuh iki ora obeng butuhke aku. Wah, Pak jenengan cari ngandani apa ngayu aku, Pak? Aku kaya areng rayu kowe wong tuwa iki mbok ijo sembrono. Nek nganti aku terjadi tergoda. Ya tapi kan kita beda keyakinan toh, Pak. Wow. Ya beda keyakinan. Jenengan yakin tergoda, lah kula pun mboten purun, Pak. Lah. Tiwas kok aku wis mempeng banget ngerti ku nek aku iki gelem. So wae lho kowe iki. Parah. Kowe goleki ogleng ki arep ngopo? Yo arep tuku iwak to, Pak. Mosok tuku bakpia. Oh ya, ini tak tekani. Timbangane kowe iki tuku iwak. Ogleng ki saiki praktika dikabarke positif. Wingi bar dirapit. Pak, aja meden-medeni lho, Pak. Ora meten-meteni. Kabare kok wong-wong iki pokoke nek saiki ogleng iki positif corona. Wis ora usah tuku iwak sik. Timbangane kowe iki tuku iwak. Saiki tuku obat. Higienis. Ya ta tanpa pengawet. Ya tombo corona. Kowe tenan nek kabare ogleng iki positif. Pasti. Apa ya? Aku beglenak, geni loro itu Gawar kok. Ini war kene. Aja we mribe. Ojo kaya ngono. Pak, ini lho Pak tak kandhani. Aku ki jarene Pak Heru. Bakule ulame Indonesia penangkal corona kae positif. Jare sapa kowe? Lah kok ada to? Kowe kira tau ngrungokke, ora tau metu ya kok. Jarene wong-wong iku. Ogleng kuwi dirapit positif corona. Ogleng kuwi. Lah iya. Aku kudu ngerti waduh. Wis Pak, Kek padahal ki aku ya kan yang perlu harus si ogleng. arep ngopo? Ki lho. Aku kan bayar iwak sing wingi tak gowo kan. Wow. Iwak urung lunas. Oh ya ngerti toh? Yang 50 wingi tok suwat kae. Urusan iki nanggon aku. Dayo kok. Wedangan bayar. Tak kandhani. Nek manut aku, saiki kowe Sepdita ora usah golek ogleng. Iya. Arepmu piye? Ogleng iki gur ngapusi. Jarine iwake dienggo penangkal corona. Lah ogleng dhewe positif kok dienggo penangkal corona neh dipangan dhewe. Anu, Piye? ogleng kae yo ngapusi. Lah iya. Wong iwak sing didol ki iwak wis suwe. Wah, iya ana kuwi cetha iwak wis suwe. Anek iwak saiki nes cilik-cilik. Barle netes. Cetul. cetul ya Pak. Wis. Iki arek kepiye ya apike iki? Nek ogleng iki positif berarti ditku utuh. Ora sing Jajan tak warungku wae, Pak. Jajan warungku wae lho. Yes. Lah kuwi dibagulan apa? Bulan ono es teh, es jeruk. Kuwi wae. Wih, mantap. Kuwi aman kowe. Nah, Soale kowe wis ora ketemu. yo
Tak kandhani meneh ya. Piye? Ogleng kae bakul iwak. Lah kek wonge lusuh kaya ngono. Apa iwake genis resik? Dine lak sok adus to. Oh, kowe karo. Kae justru malah iwake karo ogleng ki mesikan iwake. Nah iya, cetra. Kok iso? Ogleng kowe lusuh kaya ngono. Lho ya iso, wong iwake ki ampun dina adus ogleng urung mesti kok. Lah ngono Lah to. Ya kowe wis iki rasa tuku iwake ogleng. Iki wis duwite iki tunggu tuku bakpia. Iki bar tok suwek kok. Ku mampir warungku Iya wae. beres. Sip. Oh, aduh ting dunik kok ngono. Yo ora kan dijak mampir. Lah aku rak dadi kaya ana magnete to. Lah iki. Ora jadi masalah si ogleng ku mau. Heeh. Kowe jan yo pirang-pirang dina iki wong iki ora ketok. Lah aku wingi rak golek ning nggonamu kae. Ya. Yo aku yo saka nggonamu kae iki suwing-suwing aku yo krungu kabar nek ogleng iki positif. Iki ning kene kowe ngomong ngono kuwi aku percaya wong kowe arep. Iya, Ya tadi. Ogleng. Lah, engko ge aja-aja wis si Mocang Soli, si Tomber kuwi ketemu ogleng. Ki yo gek cah loro ki do positif iki. Kudune Tomber ki rak yo takon-takon. Iya. Ogleng ki positif ora nek positif ya aja nyerak ogleng. Wedi aku saiki iki. Rasa wedi. Kan ada aku di hati. Ki kang ngono ki jenenge modus. Yo ora modus. Wong saiki nek umpamane kowe do ketemu ogleng. Heeh. Ya sapa ngerti nek ogleng iki nggawa virus terus nulari kowe wong loro. Deni cah nek ngono kuwi. Alhamdulillah. Monggo nek wong kena virus kuwi Heeh. ora oleh metu-metu isolasi. Sulasi. Isolasi. Itali kae. Kowe ora isolasi dienggo anu kabel kudu sing kuwi. Lah disolasi. Tegese diisolasi. Jadi ora oleh metu saka omah. Oto. Dipasung. Ah, nek jaman biyen Dipasung. Langsung. dipasung ki sikile ditali nek iki ora. Guru, sing penting ora metu saka omah. Iya. Nah, selama 14 hari. Lah warungku kepiye nek ora buka 14 hari. Tenang. Iya iki. Sing rene mesti aku. Kan di 20.000 aku. Tunggu tuku es. Terus lho. Iya, Kayak kowe apa? Baleni iki mau. ogleng mau. Nah. Kayak kowe yo arep tuku iwake. Waduh, lah saiki dadi wedi lah ya aku iki. Sok iwak weh saiki. Aku prihatin. Resikone ogleng. Warga sing kudune do goreng iwak arep tuku nang gone ogleng, krungu kabar ogleng positif, wis ora sida tuku. Utuh mati ke bocah ke rezekine saiki. Wes. Piye? Ning aku ki yo wedi. Yo mesake. Kowe aku mesake. Dudulan, aku maneh wis langganan. Aku utang sik yo oleh. Iya, kelina kaya kowe. Tang. Kowe iki, Pak. Nah kali, Pak. Kok ben liwat meneh, Pak? Puji to? Kae lho. Puji yo. Heeh, lah kae. Wes. Dek, rasa diliwat. Kene mbok. Yo ngene lho. Iki dengan sangat terpaksa. Iki aku kudu nututi ogleng. Tak bayar iwak yo ora kanggo iki. Puncalke duit. Wis, ngono wae. Aku tak nututi ogleng tak bayar iwak. Sik ya. Karemu nek kowe ora Pamit tak sik. kandhani, ya. Mau nek aku wedi, aku arep nutup warungku sik. Mbok ya arep bali. Oh, warungku men aman.